innahu nuli sak temene kelakuan yajibu iku wajib alal abdi ing atase kawula apa ayatarifa yen to ngakoni sapa abet anau ing sak temene abet iku ajizun kang apes anil ityani saking nekaaken bi hakikati kelawan hakikate hamdillahi oleh muji ing Gusti Allah taala wa syukrihi lan syukur ing Gusti Allah. Di dalam pernyataan kitab di Qurratul Uyun ini disampaikan bahwa kita ini dadi wong itu kawulane Gusti Allah sing apes lemah alias ndak iso apa-apa, kita ndak bisa apa-apa. Jenengan tilem nek sing nurokno mboten Gusti Allah mboten saged to dhewe. Jenengan sak mangke nggih mboten kebelet pipis, mboten kebelet BAB. Jenengan dodokno nek guru waya metu ya gak metu. Tapi nek jenengan wayahe pipis saya BAB, wayahe masih jenengan gak didodokno metu-metu dewe bingung jenengan delek nggon akhirnya pelayan rono ini no jeding ketutupan musisan wah iki apa akhirnya kecir nah sinten niku semuanya Gusti Allah. Awak dhewe kalau kemudian tidak dikasih Gusti Allah kesehatan ndak bisa makan meripat mawon nggih meremelek niku sing maringi Gusti Allah. Kok kenapa mripat iku ditakdirno Gusti Allah lemes, kok mboten kaku. Dah ini kaku. Lek kaya lawan cedak. Buka nutup cedak. Wah medeni to. Kuping kok lentur, dane kok kaya wesi. Berapa bantal sing telas. Bolong bolak-balik gara-gara kuping. Irung dan macam-macam. Niku nek dipikir kita ndak bisa apa-apa. Makanya panjenengan kena musibah opo balik nang Gusti Allah. Soalnya sing kei musibah, sing kei kesedihan, sing kei masalah Gusti Allah. Maka sing iso menyelesaikan hanyalah Gusti Allah. Awak gak iso apa. Jenengan semakin berusaha menyelesaikan, tambah gak iso. Tambah loro kabeh. Wong jane kita ndak bisa apa-apa. Wadul nang Gusti Allah. Selesai. Makanya nate dalam kitab Hikam karangan Ibnu Athaillah As-Sakandari niku enten tiyang diparingi musibah aja kaya napa niki anjing ketika dilempar batu sing dideleki batu nih. Sing kathah memang seperti ini. Dikei masalah, sing dideleki masalah. Sing disalahno wong iki dan seterusnya. Ojo. Jadi Imam As-Sakandari ojo ngono. Nek iso dikei masalah Gusti Allah, iku kaya wong lanang, wong wedok utawa salah satu nggih. Wong lanang dilempar batu karo wong wedok sing ayu. Lempar batu seru niku kira-kira wong lanange ndeleki watune apa ndelek wonge panjenengan ngaten ibu-ibu dilempar batu karo wong lanang anjene seneng kalian jenengan bapak arek lah gitu ijek dhisik ketika masa pacaran iki dilempar batu ser niku jenengan mesti gak ndeleki watune ndeleki sapa sing nglempar oh tibake pacarku wes seje ceritanya. Nah jenengan urip ini kayak masalah nek saged seperti itu. Jadi jenengan dikei masalah Gusti Allah ojo ndeleki masalahe ojo nyalahno wong liya tapi ayo ndeleki Gusti Allah apa sih maksudnya Gusti Allah ini nek jenengan wis ngerti ngono wah urip itu goyang-goyang yakin sak jamin goyang-goyang tok bahagia. Karena nopo maksud dan tujuannya panjenengan dikei masalah supaya cedek nang Gusti Allah bukan malah ngadol. Mungkin jenengan enten tiang utang nggih nang panjenengan terus gak nyaur
Gak nyaur-nyaur. Enten lho. Niki apa namanya? Berbagi pengalaman, tapi apa namanya? Tidak untuk dicontoh kelakuan. Ada kemarin itu WA kepada saya. Wali murid. Tidak tahu beliau pernah ikut ngaji atau tidak. Saya tanyakan pada guru SD, ternyata dia imam wali murid. Namanya si A, tidak usah ngerti jenengan. Itu ngomong kepada saya, Ustaz, saya gini minta bantuan Ustaz dan macam-macam. Wes intinya gitu. Terus kemudian dia terlilit hutang dan macam-macam. Datang ke tempat saya. Terus kemudian saya bantu tidak banyak, hanya sedikit. Itu janjinya apa namanya akan dikembalikan bulan kemarin. Tak WA, tak telepon. Itu ternyata kabarnya anaknya menjawab, ibu lagi di daerah Tulungagung karena keluarganya lagi meninggal dunia. Tak tunggu lagi mungkin 1 bulan. Ternyata orang itu aktif, tapi tidak bisa dihubungi dalam artian berdering kan bisa nggih, memanggil berdering berarti orang itu aktif. Online kok. Tak lihat tak buka online. Oh ya Allah, tidak apa-apa lah. Mosok kiai ini dibujui. Tapi tidak apa-apa, tak kembalikan Gusti Allah. Oh, inilah caranya Gusti Allah supaya saya bisa menerangkan kepada jamaah. Ngono ku siapa? Gusti Allah. Yang membuat seperti itu Gusti Allah. Maka dilatih. Ya di samping itu ya akhirnya waspada. Titenono mana sampean delek aku. Ngono akhirnya kan gitu kan ya. Titenono ngono. Ya orang itu kan dipercaya gara-gara omongannya, janjinya. Nyata meleset ya sudah. Itu seperti pengalaman. Nah, itu apa? Semuanya yang menggerakkan itu adalah Gusti Allah. Panjenengan ngapunten nggih. Enten tiang tanda kutip mungkin nyantet, mungkin garap dan sejenisnya. Kena panjenengan. Maka panjenengan sudah tidak usah mencari orang itu. Nek jenengan semakin mencari nanti bisa suudon, bisa buruk sangka, bisa salah paham dan macam-macam tambah rame. Maka kembalikan nang Gusti Allah. Anane santet bisa masuk ke tubuh panjenengan, itu yang mengendaki sinten? Gusti Allah. Masih jenengan disantet kali tiang, nek pancene Gusti Allah ndak bisa mengendaki, ndak bisa. Cuma biasane ngapunten, santet itu sebetulnya adalah ilmu setan yang rendah. Asal panjenengan ahli ibadah, ahli sholat, yakin aman. Syaratnya itu, jenengan istiqomah sholat tepat waktu berjamaah di masjid, angel jenengan disantet. Kecuali ini orang lanang ganteng mesti gimana, jenengan kesensem bisa gimana, itu karena kesensem ini natural. Ya. Tapi nih disantet angel jenengan, asal ibadah. Cuma perempuan itu kenapa cepat dan rentan terkena dunia gaib semisal santet, karena perempuan kan ada liburnya, ada haidnya, sehingga rentan sekali. Bagaimana supaya tidak rentan terjadi yang namanya itu? Ya jenengan seringkali dzikir, caranya gitu. Jenengan baca Quran tidak boleh. Kalau mengamalkan dzikir monggo. Jenengan jadi hufadzul Quran atau hafidho, monggo jenengan baca Al-Quran itu atau semacam mutola'ah. Cuma tidak boleh nambah, karena nambah kan harus bawa Quran. Maka jenengan yang dihafal mungkin 15 juz, yaitu dibaca terus, diulang. Boleh, karena jadi amalia. Sebab kalau hafid atau hafidhoh itu tidak merojaah, hilang. Apalagi itu hilang. Nah mulai mana itu wangil, timbangannya nambah. Itu seperti itu. Maka panjang ketika haid dan para bapak hanya jenengan dari saya tahu ya. Itu kalau perempuan lagi haid itu emosionalnya tinggi. Kenapa? Sebalik tubuhnya itu panas, mengeluarkan darah haid, darah hitam. Itu panas, sehingga intensitas kalau perempuan haid itu muring-muringan. Maka saya pahami itu untuk muring-muringan, oh lagi haid, sudah dimaklumi. Maka kalau pas wong wedok haid sing lanang aja garai, aja garai emosi maksudnya. Aja kayak sing masalah aneh-aneh, kayak ono masalah sing menyenangkan, sik terhibur. Nah gini gak ngaji, gak ketemu. Sayang bapak emang loro. Kalau jangan. Jadi itu
Nek ngerti ngaten enak urip itu, enak. Pun. Nah, kita tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan dari Gusti Allah. Makanya ada doa, yang doa ini dibaca Ibnu Abbas itu pernah ditanya oleh Ibnu Abbas pernah tanya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, berikan saya ijazah doa yang pas setelah sholat. Doanya apa? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu yang disarankan oleh Kanjeng Nabi. Itu dibaca setiap setelah sholat. Hafal nggih? Hafal. Hafal ibu-ibu cerdas-cerdas. Kalau berjamaah baca Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nah, apa maksudnya itu? Allahumma a'inni ala dzikrika. Ya Allah, tolonglah saya untuk bisa zikir ingat nang panjenengan. Loh, zikir loh kalau tidak tolong Gusti Allah tidak bisa. Tidak bisa. Kita saya itu kalau tidak tolong Gusti Allah tidak bisa. Tapi ini tolong Gusti Allah, oh urip iku enak. Makanya panjenengan nggih ngapunten sing biasa latah. Tahu latah nggih? Itu jenengan latahe aja ngomong sing elek. Jaran-jaran aja ngono. Karena enten malah ono sing nemen nih. Omongane sing anune jaran ya Mas aja macam-macam. Maka latih jenengan ketika kaget Allah. Astagfirullahaladzim, subhanallah. Kenapa? Engkau pas latah seperti itu nyawone diambil husnul khotimah. Dan itu ternyata latihan dzikir. Nah, itu kalau tidak dikersakno Gusti Allah tidak bisa. Termasuk panjenengan nek pengin dimudahkan semua urusannya, perbanyak istighfar. Sebab apa? Ahlul istighfar wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Orang yang ahli istighfar, rizkine dikasih Gusti Allah tidak disangka-sangka. Niku dawuhe degengan pusat. Degengan pusat Gus Ikdam. Itu beliau menyampaikan pokoknya istighfar. Pengalaman beliau itu rata-rata sering istighfar. Itu dimudahkan semua urusannya. Ya. Panjenengan pengen dimudahkan istighfar sing kata. Jenengan sumpah kono masalah apa? Istighfar sing kata. Kenapa? Sebab orang itu anane dungane gak mustajabah, biasane kakean dosa. Dungo sok dungo kok ndoweh. Dungo sak dungo belas ngewes itu karena kakean dosa. Tapi nek dungane iku mustajabah, biasane dosane gak pateo kathah. Makanya sering kali kalau sampaikan panjenengan, jenengan dongo ono kalane beberapa hal. Satu, langsung mustajabah itu DP persekot uang muka. Dikai Gusti Allah DP supaya akhirat tambah enak. Nang donya dikai didik. Ada kalanya jenengan dongo itu diganti karo Gusti Allah dengan yang lainnya. Jenengan dongo, ya Allah, kula njaluk mobil, njaluk pesawat semua. Tapi menurut Gusti Allah iki gak bagus, gak penting. Akhirnya dikai Gusti Allah sing penting-penting, anake nurut, keluargane sakinah wadarahmah barokah, penggaweane laris, gojeke sampai pegel. Gak mari-mari. Itu diantara tuh, ya, diantara donga seperti itu. Jadi ono kan langsung tokcer, ono kalane diganti Gusti Allah. Anak-anak nurut kabeh soleh-solehah. Penggaweane lancar. Panjenengan mungkin duwe gak pati akeh. Jaluk ya Allah, kula utang duwe, jono paringi utang apa duwe sing kathah ya. Cik iso nyaur utang. Gak iso nyaur-nyaur, tapi jenengan urip mesam-mesem. Guyu. Itu ya dikek Gusti Allah, ngono lho sing penting. Utang itu ya tetap disauri nek iso, nek gak iso disemayani. Sementing padha ngerti nih, orang itu kan sing iso menundukkan orang kan hanya Gusti Allah. Ndonga Gusti ya Allah jenengan rubah atine ketika kula ajak ngomong saged nerima ya Rabb. Akhirnya saged nerima. Akhirnya ya utangnya gurung tersahur-sahur, tapi kan tiang guyang-guyu niku wau. Wis gak apa-apa Dik, sapa anjene sampean wong susah. Aku dhe maklumi, ya sampean nek duwe sawuren, nek gak ya tak wangi donga. Lho bayangkan, tak wangi donga. Iku nek gak wong apik gitu lho Gusti Allah, ndak bisa. Ono kalane
donga itu diganti dengan yang lainnya berupa apa niki, diganti dengan kafaratul dzunub, penyepuraan dosa. Dosane kakean, akhirnya dosane disepuro Gusti Allah barokah ahli doa. Ono kalane yang keempat, memang belas gak dikek nanggone donya, tapi diganti nanggone akhirat. Ono kalane seperti itu. Dan jenengan donga itu ono kalane padha karo jenengan nandur. Jenengan nandur tomat, nandur apa? Lombok. Sekali nandur cukul. Ana sing madha ndonga wonten ngaten. Ana sing ndonga jenengan iku kaya nandur kelapa, nandur jati. Wonge suwe ngunduhe. Suwe dadine. Tapi nek kadung ngunduh ya suwe marine. Buah terus. Ana malah kaya jenengan nanam jati. Wonge wis mati, jatine gek urip. Maksudnya gek iso diunduh. Diunduh sinten? Diunduh anak turun. Donga ngaten, jenengan donga gak tekabul Gusti Allah, dikekno nang gone anake. Jenengan sumerap Gusdur. Lah Gusdur niku mboten begitu banyak tirakat. Sing tirakat sinten? Mbah Hasyim Asy'ari. Tirakate luar biasa. Akhirnya barokah tirakate piyambake Gusdur kena barokah. Kados saktine ngaten iki. Piyambake merem tapi ngerti. Wong nek wasane seminar iku piyambake iku merem kaya turu betulan menurut kacamata kita. Tapi ketika melek sing seminar niki menerangkan masalah katakanlah sejarah nih, luwih hebat Gusdur timbangane seminar padahal piyambake profesor. Bayangkan, itu lebih rentet bahkan bisa menyangkal tadi yang disampaikan oleh beliau itu adalah sebenarnya kurang ini padahal tilem. Iku nek Gusdur gak iso. Nah, itu diantaranya kehebatan-kehebatan yang memang ditolong karo Gusti Allah. Kita zikir sing tolong Gusti Allah. Wa syukrika termasuk syukur. Tanpa ditolong Gusti Allah ndak bisa. Bayangkan panjenengan urip niki katakanlah lahir. Lahir niku rezeki yang dikasihkan oleh Allah Subhanahu wa taala begitu banyak. Panjenengan pernah makan pisang nih? Pernah, waktu bayi juga pernah. Nah, pisang yang didatangkan untuk ke mulut kita niku lho ana kalane pisang yang dari Jember, Tulungagung masuk stoknya tenggane Manyar Sabrangan, Manyar Sambungan pasar. Hanya untuk mengasihkan rizki kepada kita. Akhirnya berupa itu. Susu yang nanti saya minum ini kan. Itu tidak tahu dari mana rizki yang dikasihkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari tempat yang mana-mana penyulingan macam-macam ke sini dalam rangka untuk saya minum. Itu didatangkan dari mana-mana. Sinten sing maringi? Gusti Allah. Panjenengan ketika bayi lahir itu sing maringi rezeki Gusti Allah. Buktinya napa? Mestine ngapunten nggih. ASI susu yang ibunya panjenengan masing-masing dapat itu kalau ketika ada hamil itu ngapunten kan membesar-besar sendiri untuk menyiapkan bayi yang lahir cek saged digunakan untuk minum. Sinten semari Gusti Allah. Makanya urip iku ojo sampai meragukan rizkinya Gusti Allah. Sebab rizkinya Gusti Allah wis ana jatahe dhewe. Rizki niku nek para ulama menyampaikan kaya urip niku pawaan. Nek pawakane kuru dikaya panganan wakeh tetep kuru. Nek pancene lemu diparingi mangan titik tetep lemu. Rezeki ngono, ana pawakane dhewe, ana pawaan sugih, ana pawaan melarat. Nek jenengan pawaan melarat, ya gak apa-apa, gawe menyempurnakan kehidupan dunia. Nek sing sugih, ya gak apa-apa, gawe menyempurnakan kehidupan dunia. Wong malah nek tiyang melarat iku dungane mustajabah. Dungane mustajabah. Ya Allah, jenengan paringi sing sugih niku tambah barokah uripe. Kok langsung top jar buat jenengan mungkin tanglet. Ustaz, nek panjenengan wong melarat iku jarine dungane mustajabah. Kenapa gak ndonga dhewe? Cek nak cepet sugih. Jenengan sumerap ular. Ulo. Sumerap piye? Ulo niku lak gak ada bisa. Gak ada upas. Upas iku nek gawe nyokot awake dhewe semriwing.
kaya permen sing semriwing niku lho. Ge nyokot awake dhewe semriwing. Tapi nek ge nyokot kambing, wedhus, sapi, oh sekali cokotan mati. Tiang melarat ngaten. Nek ge ndongakno wong mustajabah, ge ndongakno awake dhewe semriwing. Makane orang sugih itu kena barokah wong melarat. Ojo bangga karena banyak yang mendoakan di saat kita dalam kondisi sugih. Timbal balik ingatan. Wa husni ibadatik. Ya Allah, baguskan saya dalam beribadah. Sing iso nolong ibadah kita dadi apik ya hanya Gusti Allah. Kita ndak bisa apa-apa. Nanti kalau sampai akan panjenengan pernah njaluk urip. Pernah, Bu? Pernah jenengan njaluk, ya Allah, kula njaluk urip, pernah? Mboten pernah. Termasuk kula mboten pernah. Tapi dikai Gusti Allah urip. Berarti kan jenengan ini pilihane Gusti Allah. Tur aja kuwatir, berarti wis disiapno karo Gusti Allah. Bojo disiapno Gusti Allah. Bayangkan, siapno Gusti Allah. Omah disiapno. Bahkan jenengan mungkin nang jero iku dulinane kurang akeh. Ditokno Gusti Allah iso dulinan. Bapak kula jenengan nggih. Iki kan jero gak ono bal-balan. Piye bal-balan? Disempurnakno lahir nang donya cek iso bal-balan. Cek iso sepedaan. Nang jero kae sepedaan, piye sepedaan membulet yang muter itu. Nah, niku. Itu namanya zikir syukur ibadah itu ditolong karo Gusti Allah. Tanpa pertolongan Gusti Allah kita tidak bisa apa-apa. Dan hidup itu semuanya adalah karena kehendak Gusti. Nek iso urip ngaten enak. Pun wa annahu lan sak temene abet iku layak tiru ora kuwasa sapa abet ayat ya ingin to nekani bi ihsai kelawan ngitung-ngitung zalika mengkono-mengkono hamdillah wa syukrihi. Kita tidak bisa menghitung nikmati Allah SWT, tidak bisa. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Semakin panjang ngitung nikmati Gusti Allah tidak bisa. Jenengan ngitung nikmat mulai tidur sampai tidur lagi kangelan jenengan. Tidur sing nurono Gusti Allah. Merem sing merem Gusti Allah. Mangan sing kek mangan Gusti Allah, kanca sing kek kanca Gusti Allah, ngaji sing kek kuatan ya Gusti Allah, bojo anak penggawean sing kek Gusti Allah. Kita tidak bisa apa-apa sampai tidur lagi sing nurono Gusti Allah mana. Maka kita menghitung nikmat Allah SWT tidak akan mampu. Ayo diseringno urip syukur nang Gusti Allah. Alhamdulillah. Ustaz, alhamdulillah apa nih? Bojo kula niku lho, Ustaz. Mosok ngamuan, mosok bojoku kok welek. Ngene lho Bu, nggih Pak. Panjenengan itu ayo pakai kacamatane Gusti Allah. Digawe bojo elek diterima. Lho kok ngaten Ustaz? Aku kan ayu lho. Karepe Gusti Allah banyak maksudnya. Panjenengan iku diparingi kondisi ayu, bojone kapatok ganteng, semoga dibalik. Sitoke elek, sitoke ganteng. Nah, itu karena nopo panjenengan tidak dadi wong sabar, ikhlas, nrimo, memperbaiki keturunan. Mosok kok elek kabeh kan kudu ono variasine. Satu. Yang kedua, menurut teori Gusti Allah, panjenengan iku gak ono bojone. Nggih, gak ono bojone. Dikeki bojo karo Gusti Allah, trimon, timbangane gak duwe bojo. Paham ya? Jenengan pakai kacamata Gusti Allah enak ya Allah, alhamdulillah barokah ngaji bareng ini bojoku tak pijeti, alhamdulillah jane ganti bojoku senajan elek kapetok gandeng tak syukuri. Nggih. Nah, orang itu disyukuri ditambahi karo Gusti Allah. Sering kalau sampai akan tiang iku nek syukur nang Gusti Allah ditambahi, mboten tambah nominal lagi, tapi ditambahi khasiate. Jika bojo welek dia syukuri, suwe-suwe lho ganteng-ganteng dhewe. Ayu-ayu dhewe. Kula ki ambek tak syukuri, kula riyen mboten pati ganteng, alhamdulillah saiki ganteng-ganteng dhewe. Bojo kula ngaten, dhisik gak pati ayu. Saiki lho ayu-ayu dhewe. Dhisik kuru tak syukuri terus suwe-suwe saiki lemu-lemu dhewe.
Maka syukur nang Gusti Allah. Tidak hanya lemu bojone, sak moro tuane malah lemu. Ngoten karena orang syukur tambahi. Jenengan mergawe dinikmati disyukuri, ditambahi Gusti Allah. Maka syukur ini penting. Oke, itu nggih. Walidza supaya ke belakang. Walidza kana sampai nafsikan. Walidza kana lan krono iku annahu la yaqdiru ila akhiri kana ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul dawuh sinten Kanjeng Nabi la umsi thana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika. Aku tidak mampu menghitung pujian kepadamu sebagaimana engkau memuji dirimu sendiri. Jadi Kanjeng Nabi lu sampai tidak mampu memuji Gusti Allah, nikmati itu kakean. Nikmati kakean. Sering kalau sampai akan panjenengan mangke mlebu swarga itu mboten karena amal ibadah kita, tapi karena fadhole kasih sayangi Gusti Allah. Enten tiyang niku protes dalam beberapa riwayat. Ya Allah, kula niki takdir mlebu swarga alhamdulillah ya Allah. Tapi terus panjenengan kula mlebu swarga bukan karena amal ibadah kula. Mboten ya Allah, kula karena ibadah kula. Ya wis, nek gak percaya ayo ditimbang amal ibadah waktu itu 500 tahun tidak pernah bermaksiat Gusti Allah. Sakejape mata tidak pernah maksiat 500 tahun. Nah 500 tahun tidak pernah maksiat dengan Gusti Allah ditimbang untuk beratnya mata satu sebelah kanan atau sebelah kiri. Iku je abot mata satu timbangannya ibadah 500 tahun. Belum tangan, kaki, belum hidung dan lain sebagainya, belum. Makanya kita ini masuk surga karena fadhole Gusti Allah. Nek ngono berarti ngene wis kok usah ibadah, kumpul Gusti swarga neraka kan apa jare Gusti Allah. Ndak bisa gitu. Kula panjenengan saya anane iso mlebu swarga itu karena disenengi Gusti Allah. Nah, carane disenengi Gusti Allah kudu ibadah. Cuma ibadah ge nuku swarga gak mampu. Wong gengin nuku awake dhewe gak mampu. Maka balik maneh ayo syukur nang Gusti Allah totalitas. Makanya seringkali ucapno alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi ucapno alhamdulillah ayem, adem ati. Timbangane ngresula sahabat lah yo kurang apane? Aku wis salat, aku wis dzikir, aku wis sedekah, tibake pancet urip yo ngene. Jenengan protes ku protes nang ngene sapa? Protes nang Gusti Allah. Protes malam ya Allah. Kula pun ibadah nang panjenengan ya Allah. Jenengan paringi kula niku uripe enak. Dalu protes nang Gusti Allah. Insyaallah dijawab karo Gusti Allah. Timbangane protes nang manungsa. Jenengan protes nang manungsa ditambahi. Tambahi lorone. Yo Bu. Uripku koyo ngene. Utangku akeh ngene macam-macam. Lho enak Bu sampean uripe ngono. Aku iku lho dolon utangku sakmene, anakku ngene, bojoku ngene. Nah, tambah lara kabeh jenengan. Maunya dapat solusi malah tambah masalah. Pun makanya jangan curhat nang menungso, curhat to nang Gusti Allah. Insyaallah ada solusi. Walaupun dalam pegadaian disampaikan menyelesaikan masalah tanpa masalah hanya pegadaian tapi ya asine tambah masalah membarengi disitai. Yang bisa menyelesaikan masalah hanyalah Gusti Allah. Makanya bolak-balik ayo nyedek Gusti Allah. Anak nakal nyedek nang Gusti Allah, bojo nakal nyedek nang Gusti Allah, engko ben dirubah karo Gusti Allah. Cara terus pun diusah di amalan para ulama-ulama nek duwe anak nakal pas turu disebul bonbonane diwaca Fatihah Al-Fatihah iku nek gak merem gak iso kudu merem. Nah sing paling top cari ku ibuke Ustaz nane bojoku nakal yo merem pas merem disebul bonbonane Al-Fatihah muga-muga bojoku nurut dibae bojone melek lah apa Dik? Oh, sebul-sebul.
Wis to Mas meneng ae. Oh, emang praktekno jare sate mang ya. Mari tak sebul dhewe, dadi sebulan. Alhamdulillah, malah dadi guyon, malah seneng akhirnya mang ribut dadine seneng. Sebulan. Kan pertamanya sebul bon-bonane, susu kan sebul liyane. Nanti tiang niku rukun luar biasa. Pun wallahu a'lam bishawab. Nahu nulis sak temene